Kepriye iki kok bengi Pak Wo, acarane pernah malam Minggu ke timbang nang omah jegege tok-tok pernah Pak Wo, nanas sing dicek gremeng ngono. Apa anjo mengko mlaku-mlaku Pak Wo, nongkrong ngono prapatan apa Pak Wo, kenyong mau wis mencok gedang, rong tundun pelayan, kena nggo tuku udut engko nggo udut bareng nongkrong ngono prapatan ngono karo mbok menawa Pak Wo. Ana wong wadon ditundung karo sing lanang bosongan apa wong pacaran mengkono kuwi ditinggal nang pinggir dalan karo cowoke ngono kuwi kan mlayan Pak Wo, mbok menawa ngono nek ana ngono kan kena nggo batir gremeng ngono lho Pak Wo, ngono timbang nang omah kak malam Minggu jegengge ngono karo tingak-tinguk rembah-rembih tok kira anane kan pikiran tok sih Pak Wo. Lah kepriye njajal engko Pak Wo, nyus mencok gedang rong tundun kena nggo tuku udut nggo ten Pak, nggo udut pinggir dalan perapatan ngono karo ngadang kuwi wong mbok menawa ana sing wong wadon tundung sing lanang ngono bosongan ngono pelayan kena nggo cek gremeng apa cowok-cowok pacaran ngono kira kan padu ngono kira kan ditinggal nang pinggir dalan ngono kan nangis rembah-rembih ngono kira kan pelayan sing diparani terus ditakoni tok iki kan gremeng ngono Pak Wo.